Iki bumbune nggih ngoseng tahu kita goreng. Lor godhong jeruk aja sampai kelali. Terus iki lor, apa ki jenenge capar. Terus wortel, gobe. Lor gulone aja lali. Terus uyahe. Terus lada nih, mriko. Iki sempuk lor wisan, terus saiki genten tahune dicemplungne. Masaknya niki suwimpel banget lor. Ya gelis, ya penak. Terus dikei kecap. Iki dilengane wis mateng lor, tapi titiliki dhisik. Iki wajib lor. Kok enak banget lor. Saiki iki lor, dadine kaya ngene iki lho lor. Wah, ambune kudu titiliki dhisik ya lor ya. Titiliki dhisik ya lor, enak pura. Bismillah. Enak banget lor. Tahu setengah mateng lho, dinginane tenang.